dileboni wong apik. Wong elek umpama kok dilebokne swarga niku sakjane ya ora apa-apa. Tapi saru ora pantes mergo kapiken wadahe apik isine elek. Halo. Padha karo ana guru duwe muridé dikongkon sinau, dikongkon sekolah sing sregep, dikongkon ngapalno. Soale guru niku nggadah rencana muridé ape diparingi ijazah. Lah ijazah niku pantese diparingno murid sing pinter. Murid pinter diparingi ijazah pantes. Lah nek murid bodoh dikei ijazah sarung. Wong nampa ijazah kok ambek plonga-plongo. Halo. Paham po ora kowe? Wong apik dilebokno swarga pantes. Wadahe apik isine ya apik. Lah nek wong elek dilebokno swarga saru. Mergo wadahe apik tapi isine apa-apa nek kapiken wadah niku saru. Tunggale ana tletong sapi kok diwadahi rantang. Lah nek rantange dhewe jane ya ora apa-apa, tapi saru mergo kapiken. Ana sampah diadahi kulkas. Saru soale kapiken. Jawab sing banter sayang, kapiken. Ana wong lanang kuru cilik ndik metekel nang gering-geringen terus dinggoni sabuk juara tinju melorot saru soale kapiken ngono lho. Kapiken sabuk kapiken nadah padha karo ana wong wedok ayu nang dirabi wong lanang welek saru kapiken wadah akeh sing protes emane urungan kaya ngono apike kok dienggo madahi manuk bungkringan. Urungane apik manuke mangkane sampean dikongkon dadi wong apik supaya dadi isi sing apik kanggo wadah sing apik yaiku suwar. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah supaya kula sampean niki dadi wong apik ambek Gusti Allah diparingi contoh, dan contoh itu adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah bagi kalian semua benar-benar terdapat teladan yang baik. Para jamaah, kenapa Rasulullah dijadikan teladan dan apa yang harus kita teladani dalam konteks kehidupan? Halo, saya ulang, kenapa Rasulullah dijadikan teladan dan apa yang harus kita teladani dalam konteks hidup dan kehidupan? Ini saja yang akan saya terangkan. Mudah-mudahan selesai dalam waktu 15 menit. Janjine ora rame kok, lah nek jenengan rame kula nggih sekedap mawon. Dua hal yang akan saya sampaikan. Pertama, kenapa Rasulullah dijadikan teladan. Kedua, apa yang harus kita teladani dalam hidup dan kehidupan. Saiki sing nomor 1 dhisik.
kenging nopo Kanjeng Nabi kok dipun dadosaken contoh kangge kula sampean? Alasan yang pertama, sebab Rasulullah adalah manusia. Kita ini manusia, Rasulullah manusia. Manusia dijadikan contoh untuk manusia, pas, cocok. Manusia disuruh mencontoh manusia, pas, cocok, nyambung. Niki sing ndugi ten mriki menungso sedaya napa mboten nggih? Menawa ana sing jadi-jadian. Kaya kucing dikongkon nyonto kucing, niki pas, cocok. Umpama kucing kok dikongkon nyonto pitik, mboten pas, mboten cocok. Kucing dalem, kowe nek mangan nyonto pitik ra karo-karuan kok dadine. Lah wong pitik kuwi duwe cucuk, nek mangan cucuke ditatap-tatapno lemah, cuk cuk cuk. Lah kucing nyonto, akhirnya kucing mangan ya cangkeme ditatap-tatapno watu, ya bundas kabeh. Kula sampean niki menungso, umpama dikongkon nyonto jin ora cocok, ora pas. Umpama kula sampean niki dikongkon nyonto malaikat, nggih mboten pas, mboten nyambung. Makane kaya ngene iki, pengajian jamaahe menungso sing ceramah ya. Ayo ngene iki umpama pengajian jamaahe menungso kabeh, lah kok sing ceramah malaikat Israel. Buyar. Rasulullah itu manusia. Secara kurikulum desain, ngerti apa ora ya cak ngomong ngene iki. Secara kurikulum vitae malah ra ngerti wes. Organ tubuh beliau manusia, mulai ujung rambut sampai ujung kaki manusia. Kepribadiannya juga kepribadian manusia. Watak-watake ya watak manusia. Karakternya juga karakter manusia, sifat-sifatnya juga sifat manusia, tapi beda karena Rasulullah istimewa. Nah, untuk lebih jelasnya mari kita berangkat dari satu makalah. Saya baca, tolong ditirukan sama-sama. Sing melu nirokne tak dongakno akeh rezekine, akeh ibadahe, akeh ganjarane, akeh duwike, gampang urusane, gampang usahane, gampang golek utangan. Kok emoh potonganmu tukang utang sek komahe sing diutangi lali ora nagih. Lho amin. Nirokne sedaya sing mboten purun nirokne padahal ya ora sariawan ya ora lara untu kok ora gelem nirokne, aku ora tanggung jawab. Mbuh engko bengi ana apa, paling-paling nek turu ora eling apa-apa. Banter Muhammadun Basharun lakal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Nabi Muhammad adalah manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad itu laksana berlian yang terletak di antara bebatuan.
Oke, sementara stop dulu. Jadi manusia semuanya itu ibarat batu, bebatuan. Nabi Muhammad adalah berlian. Jadi menungso umume niku kerikil, Kanjeng Nabi inten. Jadi sing tak depi saiki iki kerikil kabeh. Mulane ya butek-butek burek-burek ngene iki. Lah kuwi wonge do keplok kuwi. Halah padha bureke. Kita ini sama-sama kerikilnya. Rasulullah intennya. Jadi umpama jenengan ki kerikil Kanjeng Nabi